Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-Dzariyat ayat 47. Was-samaa'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Wal arda farasnaha fani'mal mahidun. Wa min kulli shay'in halakna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Fafirru ilallahi inni lakum minhu nadhirum mubin. Wala tajalu ma'allahi ilahan akhar. Inni lakum minhu nadhirum mubin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin.
A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wasama'alan langit. Banaina bangun sapa ingsun ing langit. Dadi langit itu bangunane Allah. Apa bahane? Ya karu. Wasama ala langit banaina bangun sapa ingsun ing langit bi aidin. Maknane tangan sing dimaksud kekuatan. Dan kekuatan ingsun. Wa inna studi ingsun iku lamusiun. Asal katane wasi'a iku jembar. Musiun wong kang jembarake. Di langit iku jembar. Mulane kene sapa iku? Kana tarot kon fafataknahuma. Waja'ana minal ma'i klasain halakna. Waja'ana minal ma'i klasain haisin. Surat Al-Anbiya dadi awan dadekno pira langit iku asal iku gandeng karo bumi. Awalam yara ladina kafaru anna samawati wal ardo kanata ratqan fafataknuhuma faja'alna minal ma'i klasain hayyin afala yu'minun. Al-Anbiya ayat 30. Ana ta wae gak ningali wong kafir iku sak temne langit bumi ku asale gandeng fafataknahuma kam pisahkan. Mulane apa jenengku? Teori Big Bang, ngerti Big Bang? Ledakan besar. Jadi sak langit itu semakin luas, meluas. Lamusiun yakti wong kang jembarake. Jadi langit itu meluas. Jadi asal iku gandeng akhir dipisah dan ikut terus meluas. Nah istilah teori Big Bang. Wal arda lan bumi farasnaha gelar sapa ingsun ing bumi. Parosa iku lemek. Nglemekno ingsun ing bumi. Dadi bumi dibeber. Panikmal mahidun. Mihatan iku lemek ya. Mahidun wong kang nglemekake. Jadi Allah gelar bumi kanggo lemek. Ngene surat apa An-Naba? Wa ja'alna apa? Alam naj'alil arda mihada ayat 6. Surah An-Naba. Alam naj'alil arda mihada. Ana ta ora ana ingsun iku ndadekake bumi ku mihadan sebagai lemek. Dadi nek bumi didelok teko bumi ya ketoke rata kaya lemek ngene. Tapi didelok teko langit teko bulan ketok bunder. Ya padha karo sampean misale dadi semut ya. Mancing ning gone bal. Semut kira apa? Bali kira-kira bunder apa rata? Ya ketoke rata mergo saking cilike semut. Apa meneh awake dhewe dibanding karo bumi. Kira-kira delek cekek endi kira-kira sampe? Katakanlah bumi ku sak bal sama didelek ndek ketok sampean.
Ketahe ya rata. Mane kalimate fani mal mahidun sapi-api zat kang gelar ngelemei. Wa min kulli sai lan saking saben-saben sawiji khalaqna nyiptake sapa ingsun zaujaini pasangan. Ya setiap makhluk iku ana pasangane. Langit gandengane bumi, laila gandengane nahar, syamsi gandengane komar, adem gandengane panas, iman gandengane kafir, mati gandengane urip, cilaka gandengane bejo, swarga gandengane neraka, hewan ya ngono ana kan gandengane tanduran. Jadi ana gandeng. Min kulli shay'in khalaqna zaujaini, mesti ana pasangan zaujan. Zaujaini pasangan loro. La'alakum supaya sira kabeh ku tadzakarun padha ngenangen sira kabeh. Pafirru mongko melayu sira kabeh maring Allah. Dadi sampean delok iku kabeh akhire mlayune nang Allah. Delok sel misale barangnya sakmono cilike iso berpecah belah sampai iso dadi menungso ya. Alam yakunut fatam mimani yumna sadaya itu. Ana ta sira kabeh duduk nek mani sing di manehna lho asale sakmono iso berkembang biak. Asale siji dadi loro dadi papat dadi 8 dadi 16 dadi 32 dadi sidak papat dadi sidak papat 128 dadi 256 dadi 500 dadi 1024 dadi Imane daren digital 1024 iku sak giga. Sak kilo dadi 2 kilo sak teruse. Akhirnya dadi mega dadi giga. Dukure giga apa? Terang, dukure terang. Apa? Jadi sel kan asalnya siji akhirnya jadi sampai terang. Lalakum tadak supaya angen-angen sirakat. Tafirru ila wa mau kembali ana Allah, kabeh bali nang Allah. Sama delok sepeda. Ayo asale teko wesi. Iso berbentuk kaya ngono, dibentuk karo menungso. Iki kabeh makhluke Allah. Sama delok kecambah. Iku ya asale kan dele situ. Gak sampean tambahi, gak sampean apa-apa, sampean sirami tok. Iso meletek, iso berkembang. Iso tukul. Dibalik namanya nang al-fafiru ilah. Sampean sedih, kena musibah, ya apa kalimatnya? Inna lillahi wa inna ilaihi. Dibalik namanya nang Allah. Sampean iso tangi teko turu, dibalik nang
alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Sak teruse kabeh dibalekna fafirru ilallah. Nek gelem balekna Allah gak sedih wis. Jadi kesedihan apa maneh wong kabeh keduwe Allah. Sampeyan seneng syukur, sampeyan kena musibah sabar, dibalekna maneh nang fafirru ilallah, bali ana larilah kepada Allah. Ini sak temene ingsun lakum marang sira kabeh minhu saking alaikum nadir ongkang paring paweden mubin kang jelas iki angka piro kok gak ketok tulisane Cawili oleh nulis 30 tahun yang lalu. Gak tahu dibuka, gak tahu diwaca, lali wis. Zamane ngaji biyen. Jadi fafirru ila wa bali anang Allah. Jadi setiap peristiwa apa wis sama ndelok apa balik nang Allah. Anak musibah balik nang Allah, oleh rahmat balik nang Allah. Ndelok sapi iki makhluke Allah, ndelok wedhus iki makhluke Allah, ciptaane Allah. Ndelok semut iki ciptaane Allah, ndelok apa wae wis. Kangkung ciptaane Allah, ndelok krikil ciptaane Allah. Ndelok apa wae. Delok kanca sampean sing no akal iki ya makhluke Allah, ciptaane Allah kanggo muji awake dhewe. Dene cara iku wajana kumbakum ba'dun fitnatan atas biruna surat Furqan ayat 10 insyaallah. Jadi awan dadekake sebagian di antara sebagian yang lain itu sebagai fitnatan, sebagai ujian. Atas biruna atau sabar sira kabeh dadi santri ku ujiane apa ustaz kiai sebalike surah Al-Furqan 20 kiai iku ujian kanggo santri, murid ujiane guru, guru ujiane murid. Tak terus wis atasan ujian bagi bawahan, bawahan ujian bagi atasan. Wong sing dodol ujian kanggone sing tuku ujian kanggone sing dodol. Atas biruna sabar apa enggak? Lah nek gak dikembalikan kepada Allah ya wis putus asa. Mergo apa karepe enak tok, gak gelem gak enak. Mulane nek wong iman tiba nang ngene iku enak kabeh, apik kabeh. Ida apa? Sakara fakana faralahu nek oleh nikmat syukur mongko iku api kena musibah sabar ngono iku ya api. Lane ajat bali amril mukmin menakjubkan perkarane wong iman iku nek oleh nikmat syukur ngono iku api, oleh musibah ngono iku ya api. Wala tajalu lan aja ndadekake sira kabeh ma'awa beserta Allah ilahan akhar sembahan kang liya. Dadi wong iku kabeh keduwe Allah, milik Allah, makhluke Allah. Lah kok sampean golek pangeran saliyane Allah? Inilakum ini sak temene ingsun lakum marang sira kabeh minhu saking awake nadirun wong kang paring paweden mukminun kang jelas. Jadi kuwate makhluk Allah kembali kepada Allah, balik nang fafirru ila larilah kepada
Kena musibah ya langsung eling nang Allah. Misalnya sama loro nemen sampai kaya kok gak ono warase. Ya apa? Allahumma ini masanya durru wa anta arhamur rahimin. Dengan siapa? Nabi Ayub. Sama dalam perjalanan kentekan duit terus karo tujuane nang ndi? Ya dengan Nabi Musa. Allahumma ini lima anzalta alayya min khairin fakir. Ya Allah, aku butuh kebaikanmu. Dan seterusnya kembali kepada Allah. Nek kena musibah elingo dengan Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Ya Allah, semua suci panjenengan niki karena kedoliman kula dadi balike nang nek gak dibalik nang Allah pepleh sampean. Oleh nikmat dewi ra gak karo-karoan, oleh musibah putus asa. Tapi nek gandelan karo Allah eling. Nikmat teka Allah, musibah teka Allah. Akhirnya selalu fafiru ila Allah. Wis aja sampe golek liyane maneh. Baka ja'alu ma'allahi ilahan akhar, sesembahan kang iya. Wis sampai sini ada pertanyaan? Jadi sembarang dibalik nang Allah fafiru ila Allah. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusur. Orang tua Rabbi firli wali walidayya warhamma kama rabbayani sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika alayya wa aqulu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Terus Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.